Sugeng dalu, Lek. Sugeng dalu. Nggih. Ya ngaturke sugeng dalu karo Kanjeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Nggih sugeng dalu. Purba Sasongko. Sulis. Menika nuwun. Ultah panjenengan nggih dalu menika. Nggih, nganti lali lho kula niku pancen ora tau ngeling-eling dina kelahiran. Sugeng ambal warsa. Mugi tansah pinaringan sehat. Nggih. Bagya mulya. Kok eling niku nggih. Lah nggih. Nganggo roti barang terus di nganggo lagu kaya nduk. Nggih. Ki lho rotine ki lho kok ya enek gambare. Iya, kapan sempat-sempate foto. Lah nggih. Aku lho ya ora ngerti tenan kok niku Mbah Kupuk kali Buluran niku kok. Lah niku bedhek-bedheke sayang kalih jenengan lho, Mas. Alhamdulillah. Lah, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Mas Purba. 50 tahun sukses selalu. Amin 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 Mas Purba. Amin Allahumma. Sehat-sehat nggih Mas. Ulang tahun kami ucapkan. Wonge ning kene. Apik nggon fotone. Apik iki ya Mas. Kurang ajar. Potong tititnya. Ulang tahun yo potong kue. Lah iki jek cak semene kan urung potong titit cak semene. Oh alah Purba. Ora kena nggo garapan kok ya. Aku tahu lho Mas gawe poster semene. Napa nggih? Ben lak nyalon DPR aku. Nggih. Ragatku lak kurang. Nggih. Wong aku partene independen. Weh. Gawe anu ki mung cendek-cendek cilik. Cilik-cilik ngoten, ten ngesor ngoten. Nang nggon sor wit-wit ngono. Ora kajen aku. Iki wong apa semut ta? Nek cah cilik ngono iki andas kudu yoi. Ih Purba Sasongko. Nggih. Elak-elak. Nyanduk gawan, Nduk. Nggih tak bawane pulang. Gawa. Malah kaya apa lho? Kayak kamar mandi. Gak. Anu kamar tidur. Nggih delok-delokan. Kamar tidur. Niki Mbak Sulis Eva. Mbak Sulis Eva. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng warga Kupuk menika. Nembe niki Mas kula ten Kupuk, Mas. Nggih. Oh iya. Nggih. Oh ya berarti merawani awakmu nang kene. Heeh, sampean wis ping pira, Mas? Ya pisan iki. Oh padha berarti. Neng wis betah nang kene ngono lho. Nggih. Sampean betah. Wis kaya nang omahe dhewe, jogane dhewe, latare dhewe. Ngono. Wah, elok tenan. Kowe pisan iki ya, Nduk ya. Ya nek pisan iki ngetokno kabisanmu supayane masyarakat kene gandrung karo awakmu, pangajap pendak taun kowe ditimbali mrene. Oh ngono. Nah, ngono. Lah kok kon gandrung aku wis duwe lho, Mas. Gandrung ki nggon swara. Oh, swara. Seneng ngono ya, Mas. Apa pas duwe bojo ora entuk digandrungi suarane po. Boleh, boleh. Lah iya, mbok menawarkan diri. Suwara. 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 Orang nganggo A. Suwara tok ae kok. Suwara. Karo munjalambekan. Suwara. Pelok napa slendro ngersake tembang napa Mas? Nembang Mas Dalang. Nggih no. Lah ya ning kene iki wis dandan ngene iki nyanyi sing ngakon ngene-ngene yasinan ki ya sapa? Ya ora ngono lho Mas, mbok menawa ki ya kon ya setidaknya donga sik. Oh donga nggih kagem warga Kupuk menika mengku teges lho Mas desa Kupuk nika. Kaya jenengan mau. Sinden sing digoleki iki ya ngene iki. Awur garing iki terus ketularan garingisme. Iso nerjamahke. Iya. Nerjemahke. Kupuk iso iki kulino jamah kok terasno. Kupuk ka kuwi Karahayon Mas. Menika warga tansah antuk Karahayon. Karahayon ing Gusti. Menika usaha.
warga Kupuk menika usahanipun mugi tansah pinaringan lancar, sing Amin. dagang ya laris, Amin. sing tani ya panenane akeh. Nek wengi iki panenane akeh. Nggih sing dalang ya mugi-mugi pinaringan laris anggone dalang. Amin. Sindene nggih laris, Ah. ngoten nggih Mas. Wengi iki sing kadang tani sing penak jenak anggone nonton wayang ora usah mikirke oma wereng. Werenge wengi iki ora enek. Iya terahno. Mergo wengi iki wereng-werenge padha nabuh kabeh. Tak kira nek iki lho mereng. Bagus sih kok ngono kok. Maksude ndongake, kanca Nggih. pengrawit ki ndongake werenge ilang kok kene. Nggih, Nggih. bareng Kuwi mau ilang. Nggih, menika P panjang umur, Mas. Iya, iya. Sedaya warga Kupuk menika tansah pinaringan panjang umur. Keri. Heh? Uneh. Uneh. Sodo. Oh iya iya. Mugi Mertombo. Nggih, mugi sing pinaringan napa sing sakit enggal pinaringan tombo ndang waras. Amin. Sing lara-lara jiwa ya ndang seger waras. Lara jiwa. Lara jiwa kok karo noleh ning gareng ki lho jajak iki ya. Apa, Maksude Mas? kowe ngarani aku edan ngono apa? Ya ora ngono Nek lho, aku Mas. edan ki berarti aku ora aku tok. Dah sapa? Aku rene iki nek sing ngekon kok berarti sing Sapa? ngekon aku ki ya edan. Sampeyan ngelokne dalange edan. Lah edan apa ora? Ya ora to, Mas. Ngawur e kok ya. Kowe ngerti titikane wong edan apa ora? Titakne wong edan kuwi piye? Ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, bengak-bengok dhewe mongko ning lapangan ora ning omahe dhewe. Kuwi edan. Lah ngerti wong edan kok kancane. Berarti piye kuwi? Lah berarti awake dhewe iki ora mung aku sampean Mas. Lah pripun? Ki sinden-sinden iki ya koclok. Ngerti wong edan-edan kok disindeni. Koclok ra? Lah terus genah ening dalang sing ngene sindene ngono daglane ngono kok ditanggap. Lah berarti Pak Agustino, ayo. berarti Piye coba? Pak Agus iki piyai sing bijaksana. Ora ngono. Wong edan-edan dilumbukne kon main mulih sangoni. Wah iki salah muni mulih ra nggondas tenan iki menane. Nggih, bijaksana Pak Agus. Wah, elok Pak Agus kok. Kupuk. Kuwi kakak. Kari dhewe Kak. Heeh. Kerto Toto Turaharjo. Baldatun thayyibatun. Warobun gofur. Nah. Amin. Iso wae to. Iso aku lha genah sing marai kowe no. Bisa. Saploke melu sekop-sekop kok pinter men kowe. Ayo kok sekop-sekop bareng ya. Iya. Nembang napa niki Mas? Oh nembang. Merdika saged caping gunung saged menika ugi wonten panyuwunan saking Assalamualaikum Mas Purba kula Pak Agus Plalangan nimbang ana katresnanku. Nah iki panyuwunan Mbok Idok niki Mas Gareng. Nyuwun langgam setya tuhu. Nah, Bu. Ibu. nggih. Ayo WA. Nggih. Monggo merdika sing diaturke sing Niki pundi. Mas Dalang, Di niki monitor ibu. nggih no. Ibu Purba Sasongko. Nggih. Nggih, sugeng dalu Ibu, sugeng Iya. midhangetaken. Selamat ulang tahun Ibu. Ibu yo enggak, sing ulang tahun ki Mas Purba. Kapan Oke. ulang tahun Ibu? Kapan-kapan. Wis dek ben kok Ayo. karo sok ben kok. Ape mbok kado. Aku nyicil sok mben tak ucapke. Nggih. Ini ki nyuwun pelok 6 nggih, Mas. Oke. Jajal niki raketang elek-elek kula nggih gawe tembang ngoten. Istimewa iki. Cah elok. Apa to, Mas? Tembange apa dikenalke karo dulur Kupuk? Pelok 6, Mas. Niki kula nyuwun ngampil bawane Rinoso nggih, Mas. Boleh. Wape. Sik to, Mas, Urung. urung. Ngenteni Sik kowe lekas bawa. sambekan kok ya. Ngenteni kowe bawa kok kaya ngenteni mantu kok Jakarta. Ya sabar to. Iya, ditata ya, Nduk. Apa nih? Ambekane. Rinoso saya rasa
Apa sing goleng ki mau? Oh, wah, piyai kene iki do lembur kok. Oh, lembur. Pertanian dong. Petani mriki iki semangat kok, Mas. Nggih. Dadi iki yo karo menghibur petani-petani sing lembur. Iki lak do anak sing traktor barang to iki. Kok traktor piye? Lah lho suarane kae. Desel. Oke, oh tak kira traktor kae. Nggih, udu kaya. Ora apal to, Nduk. Aja Mas, iki kok buka ngono to, buka rahasia aku lho. Wong ki mending jujur apa Lho aja ngono lho, iki aku sik anyar aku rapal. Lho, piye carane Aja ngono lho, Mas. Iki lho rinoso ning kono ki lho. Asa aja ngono lho, sampean ki aja ngono. Kowe makmek ora kena pasal kowe iki kok. Wong lanang mbok wirang-wirangke tak bales kowe engko. Aja, Mas. Wani we. Wani we. Mas, glegekanmu ambune kok solar to? Loh. Padahal aku bar ngombe pertalit lho iso. Apa ngemut diesel wae kok ya. Kowe ora apa-apa. Kapan semanding sisihmu Pripun suarane Ugareng? Wah, sae pek, Mas. Nek sae ki ya sae, kok sae pik kuwi lho. Sae tur apik. Oh. Dadi sae wae cek nganggo apik ngono lho. Berarti ya tunggale pik li kae no ya, Mas. Kok malah apik iki opo? Apik sekali. Oh, nek nggonku pik nget. Loh, Apa kuwi? Apik banget. horor. Nek nggone Mas Purba kono pik tok li. Apa kuwi? Akeh men. Apik matuk sekali. Yo. Lah. Jan. Pik mude. Apik mbokmu gede. Aja ngati-ati lho Mas. Aja marahi teratap lho. Iki nek ilate ora rim pakem bahaya iki. Nggih. Nyerempet ngendi-ngendi ngendaan. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir Bawane sampun. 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 Bablas Kelanggame. Iki karyanya Mbak Suli sendiri. Karya sendiri kula nek anuten panggung ngeten iki mboten sengaja nulis-nulis. Ngerti sapa niku? Didik, Dodik. Kok aku Didin. Didin. Ini iki lho sing mbonang niki lho. Didin. Oh, anu si Doni. Doni, ngerti Doni terus aku jatuh cinta terus dadi syair ngono lho, Pak. Iya. Jan, Nyapa, rumah Mas? satu kok. Wah, kopine malah enak jare. Jujur seger. Coba. Oke, maka Tembange ya ngopo? Rina sesaya kerasa karasa rasaning diriya linalisa nyamalela kang tansah ngrerit
Mbak Sulis. Sulis Eva. Wah, jan judulnya napa niki, Bau? Tukang Rinoso, bonang. Pak. Bejane tukang Rinoso. bonang. Rinoso. Oh, mula kok bawane ya. Oh, Rinoso dadi duwe rasa sak ploke awakku Rasa. lungguh terus nonton tukang bonang. Nah. Jan. Rinoso. Dadi lakon tenan iki Doni Wedengi. Dadi lagu nek iki wis. Nggih. Konjur ngombe lho Pak Doni Pak. Iya, kita haus ngono saja iki. Oh ya lho Nggih. ngelak kok ya. Mirengke swantene panjenengan iki terus nyocoki rasane. Mula ya terus nguncak-nguncuk. Cocok ya Mas berarti ya Mas ya. Oh, cocok sangat. Cocok. Nggih. Mas Gareng duwe lagu apa Mas sampean Mas? Aku toh. Oh, Lho lho, aku kira iso ngarang lagu. isane? Wah, ngarang uripku dhewe angel. Ya. Masih banyak lagi yang perlu dihadirkan. Napa? Om Gareng. Nggih, nggih. Nah, ya, iki ditambahi karo kanca-kanca sing Mbok Dik. oh. Sinten? Mbak Rani, Mbak Sing Rani. endi, sing endi? Mbak Rani. Mbak Niki Rani. soulmate Mbak Sulis wit riyen kok. Oh, Monggo Mbak Rani. Nggih, Mbak Rani monggo. Oh iya ya, ya. Berdiri monggo. Dik Rani. Jan. Sing sing kae ya. Kae lho. Iya. Siap. Saiki rodok lemu niki Pak. Nggih. Biyen kaya walang katung. Oh alah, Jan. Remang Oh dhisik saku. kaya walang kadung saiki rada lemu. Berarti kabine cocok ngene iki. Suntike cocok. Cocok nih. Kaya tekan ngono lho. Niku garwane eling rebab niku lho, Mas Gareng. Masa ora mungkin. Piye maksudnya kok ora mungkin ki piye? Awakmu iki bojone sing rebab kuwi ngapusi Mas Purbo. Lah pripun to? Diaturi kok. Lah bocah kuwi dolane nggonku sing digawa wonge cendhek semiran abang. Apa iya to Pak De? Uncek. Aja tumbak cucukan lho. Aja tumbak cucukan lho. Mas Indra itu orangnya lurus, Oh, lurus nggak niku. pernah Lurus, neko-neko. gak menggak-menggok. Lho aku lho seksine aku. Lho. Oh, ket biyen karo aku terus kuwi. Loh, malah karo kono. Malah karo kono. Lah kok malah jebul kowe tau nyekseni karo kono no kok jebule kok. Gur sithik lho. Ijol-ijolan Indra apa piye? Kan garwane Mbak Sulis ya Indra. Heeh. Bojoku ya Indra. Oh. Oh, lah iki. Padha endrane. Padha Indrane. Jarine gelem. Ya gak apa-apa ya, Lah ya. Mbak. Ini di peri-peri kuloso lho iki kok ya. Ya Ndra. Dah, tembangin apa niki? Tembange apa iki soulmate kok? Nggih, soulmate iki genah sehati iki nek cara Permintaan biyen. apa mawon wau Mas Dalan? Kala wau panyuwunane wonten Setya Tuhu. Bunda. Nggih, wonten Kanca Tani. Terus Capek napa malih wau sih? Caping gunung wonten. Imbang ana katresnanku ugi wonten. Oke. Terus wah kathah pokoke. Nggih. Nah, ingkang campur sari kala wau Negara Angin karo Bukit Berbulu. Bukit Berbunga. Berbunga. Pak, senes bukit berbulu, senes Kleru. Kanjeng. Nggih. Bukit berbunga. Berbunga. Lah kan Niku. kembang ini ku enten uler bulune Kanjeng. Mas Gareng, No, no, sing no. bener kuwi bukit Teletabis. Nah, Iya ngono. Nggih, lah ya ping ya. Tinggi-tinggi. Nggih, monggo merdeka pundi ing badhe pun aturaken Mbak Imbang ono Rani. katresnanku nggih, Mas. Boleh nggih, Mbak Rani, Mbak Sulis. Yuk bawa. Ya. niki Mbak Sulis to, nek kula ngertase Mbak Atun. Ngawur ae. Jenenge sampean ki ora Sulis Eva Fitria Tun ngono to. Ya ampun, kowe iki kleru. Kowe iki lembiyen. Saiki jenengku kuwi ya Sulis Eva Fitria Cantik Jelita. Harum mewangi sepanjang masa. Woi. Dah. Nganggo ihi ngono rambure iki. Ya, Iha, Pak. Oh. nama panggung Nggih. kadang ora sesuai karo KTP. Sing bawa Mbak Rani. Ya. Nggih. Saben dina mong ngalamun Reptanipun Ki Sri Susilo Tengkleng. angen-angen marang Yayi. Arep ora. Mah. Arep
atiku ra Oh iya to. Mbok senggol lek dadi keder to sono. Iya kowe salah nang Mas Gareng. Saploke kowe karo saploke kowe karo cah kae ngono lho. Piye? Kowe ben karo aku lancar lho jana kowe. Apa tega? Apa tega lan pun lho tulisan. lan pun kakang Kok angsuran bulan 5 ki apa iki? Aja, ki aja diwaca ki. Buku mekar to kuwi to. Tok angsuran atiku ra. Ya Allah, apa to tibake? Aku eskar kok, Nduk. Apa kuwi sarjana karawitan? Sarjana karaoke. Oh, Eskar iki sarjana karaoke ya. Karaoke TikTok lho. Atiku ra. Atiku ra bakal lali Saben dina mung ngalamu Sarambati garap langgam, sarambati garap dangdut ya, Nduk. Iya, Pak. Sepi sampun. Ayo, Nduk. Among tansah katulung bayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya
Matur nuwun. Nggih. Mbak Atun. Mbak Atun neng jeneng apik-apik ya boleh Ran. Kok ya meksa balik nang Atun lho. Lah nggih pairan nggih ngoten niku lho, Pak. Gel aku. Jenengmu Samsi Atun kae hapusen kae. Dek Kareng. Don. Mbak Sulis menika wonten Mbak Hani, wonten Mbak Marfuah. Ya. Mbak Hani, Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Kalih Mas. Nggih. Nggih. Yuk Hani dan Marfuah. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat orang lain yang ada. Saya panggilkan beca, Kereta kau berkuda, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri, lihat becaku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Ngibarat manuk Mas Gareng. manuk Panjenengan Condro. sing di Wiwit saka Mbak Sulis. Sulis kae nek manuk Mas. Nggih. Iki murai batu. Weh, larang iki larang Murai batu iki. ki nek ngoceh larang regane. Nggih. Iki nek nyanyi ya larang regane. Nggih. Kuwi sapa neh? Sing Marfuah. Marfuah sing di. Sing tengah niku lho. Oh, iki Bakule tempe malah Mas. Katoke keri ngono kok ya. Marfuah iki nek manuk iki manuk anu Mas. Pentet. Weh, malah pentet. Pentet ki nek lagi ajaran cen ngono kene wis dadi ngung Mas nek wis dadi ngung tenan. Larang Mas regane. Nggih. Oh. Nggih. Iki cucak rawa. Cucak rawa, dawa buntute. Dawa sakit dawa buntute ngantek turah-turah Mas. Iki ngono kuwi manuk tok. Manuk ki enek sing manuk larang lho Mas. Napa? Ya kuwi memureh batu. Aku nggon aku malah duwe manuk ki slulup nang banyu 10 jam ora mati. Manuk apa niku? Manuke wong gagah wedi. Malah tikum. Ayo metu rasanya gede malah saya Mengkirut. Iki Parpuah karo Mariono ki apa? Hani. Hani kok Mariono. Hani anake Mariono. Wis tuwek jangkling. Pacare Roma. Iya pasare biskuit Roma. Lagune apa, Nduk? Nggih. Niki krawitan karo anu to Mas, kolaborasi. Nggih nika mbuh nggih wonten campur sarine kok ya. Endi? Lah nika klambine biru. Oh, tak kira catering kuwi mau. Bul Layen campur sari Mas. Delayen niku campur sarine Mbak Lurah kok nggih. Campur sarine bagus iki. Nggih. Kowe elok-elok jos tenan. 1 2 3 suarane ngebaki jagat iki. Mula niki mungkin nek Mbah Kus ora disuwun munggah ya. Tindak panggung. Nggih. Kok saiki Mas? Nggih. Sakniki Pak Agus tindak panggung sih. Nggih, ora mening kok nek Mbah Agus urung nembang sik kok ya. Sakniki nggih. Nggih, prayogi ngaten. Nduk ngaturi. Pumpung berjejer-jejer kok pisan kok ya. Ngaturi Songsong Agung panjenengane Pak Agus. Diaturin apa? Tindak panggung. Tindak panggung. Tetembangan. Oh, ngaten. Tindak panggung. Ah, Ayo. Ditembangke. Iya. Nggih, diserpekne mawon diserpekne. Oh, serepek. Monggo ta. Monggo bagus. Pak
Pak Agus kanthi mboten ngira-ngira hormat monggo Pak Agus wonten keparengipun tindak pepanggungan nyawiji kalian kula warga Badranaya. Dalu Pak Agus. Inggih, sugeng dalu Mas Gareng. Bekti sungkem kula katur Pak Agus, sehat selalu. Matur sembah nuwun, alhamdulillah. Matur suwun rawuhipun Mas Gareng. Wah, pun pokoke pun Mbak tenang. Sulis. Injih, Bapak. Saben paring dawuh mangke tetep. mawon nek nyangoni mboten sah raga-raga. Ngopo to? Jelas mboten enten. Ya wis pokoke pun matur. Lah kula ngantos gantos tanggalan gara-gara niku. Kula tresna saestu leres ngendikane nggih lho. Ibu. Andani kok kula iki nggawa angsar sing apik ya Mas ya. Andani. Sangke tresnane sampean kok gak oleh pulang lho Mas. Lah arep dienggo apa? Arep dienggo seret-seretan anake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah piye? Apik to alhamdulillah. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Mas Gareng. Nggih, Mugi-mugi kanthi panjenengan rawuh teng Desa Kupuk nggih saged kupuk tambah Amin. ayam tentrem. Amin. Lipur warga kula. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kalih nyuwun pirsa napa leres ingkang ngendikaken Mas Purba nika campur sari Pak Agus. Walah nggih niki adik nenek sedaya niki kadang niki. Mboten Sak keluarga niku. kurang apa lurah kok cik ngopeni elektun barang iki kurang. Lah Lho niku piye to melestarikan budaya lho. Melestarikan mergo bentuk cintane bapak kalih budaya. nggih. Sithik ning Brentes kan ngoten. Oh, namine napa Pak? The Lion. The Lion. Nggih. Oh, mula laris ya. Campur sariku kae apa kudu ganti jeneng ya ben laris. Apa lho jenenge Mas Kae? Rindu order. Nggih. Mugi-mugi dalu punika pinaringan lancar. Amin. Amin. Lagu ngenteni kanggo dados kupuk nggih. Kupuk niku diwaca ke ngarep king mburi sami. Sami. Nggih, tetep kupuk. Mburi ya kupuk. KUPUK lah nggih. Dadi Nggih. jumbuh lahir karo batine. Lahir lan batine kupuk Nah, ya kupuk. dadi siji. Nggih. Dadi ora kok ning jaba ngene ning jero ngene. Mboten. Nah, Saka ngarep ya ngono, saka mburi ya ya ngono. ngono. Tetep pokoke terbuka. bares. Jujur bares kores sami. Iku lho Mas Gareng. Leres transparan. Nggih. Pemimpine ngeten iki. Oh saestu kok. Enten nggih ngeten iki nika wau kula ralat. Napa, Dados napa? kirang 1 tahun. Dene jenengan ngendikan 2 tahun niku klintu. Kirang 1 tahun. Oh, Oh nggih, tahun depan sudah pilkades niki. Tambahane 2 tahun ning sudah dilalui 1 Sudah tahun. dimulai 1 tahun, Berarti tinggal kurang 1 1 tahun. Nggih, mudah-mudahan mengke sak bibaripun tambah sae kan. Nggih, Kan amin. Amin. pikantuk calon ingkang amanah kan. Amin. Amin. Pondasi yang sudah dibangun bagus harap dilanjutkan. Alhamdulillah. Betul. Jadi kula sampun mungkin nek Purna sampun 32 tahun mengabdi teng desa. Loh ya ora Mas, 32 Luar biasa tahun. lho. Awit saking perangkat ngantos Nggih, kepala desa. rumiyin perangkat bagus ini Mas Gareng. Nggih. 18 tahun Mas Gareng. 32 tahun ki nek sindan nyekel mik ora wis sangkutne kelek lho Mas. Nggih. Elok. Dek niki dipun derekne napa niki? Nembang Pak, mumpung enten campur sarine The Lion niku wau Pak. Nggih, Mbak Lurah ini juga punya karya-karya lagu luar biasa sudah di recording dulu Mas Gareng. Oh, malahan. Nggih, Elok. Nggih. estu kok. Pun Seniman dak multi talent menika. Multi talent. Saya Napa aku lek kon- Mbah Lurah? Niki lek kon dangdut kula kepun rada kesel jane ya Mbak Sulis. Nggih. Monggo mawon, monggo. Nggih, nembang-nembang Manut sak langgam. merdekane Pak Lurah. Nggih. Kula tak aneh tak balik teng bawa mawon mengke dangdute kersane Anak-anak TPA niki. nggih Oh, anak-anak nggih, nggih. Mbak Ni. Kok lesio-sio. Larasipun menapa Pak? Nggih, belok nang selindro, Mbak. Wis hafal ta cah ya Dik. Hafal sampean. Selindro songo ya. Oh, selindro songo. Nek Mas Nggih, nek Mas laras. Doni kan su hafal. Nggih. Telas mboten songo, kok kokean.
Kula nanggap Mas Dalang ini pun ping 7 niki. Ping 7 niki Mas Gareng. Terus wis arep ping 8 terakhir. Lho. Nggih. Padahal nek ping 10 niku gratis lho, Pak. Wis mboten napa-napa guys. Oh, ping 10 Mas Purba itu hadiah gelas engko. Iya. Enggak. Duh ni Mas pujan ning Seneng ya seneng, senep ya senep ngene iki Mas. Pripun? Senengku ya ditanggap, senepku kok malah suarane apik Pak Lurah iki. Hawan bengi hang lam-lami ngapunten Pak, demi rasa persahabatan, persaudaraan suarane rada digawe elek sithik mawon Pak. Sithik. Asline kok ya. Asline to Mas? Nggih. Wah, entek pasar aku Mas iki. Ketres nansa mingrem mboko Pinisah kudrahatsa ya hakti luar biasa Suaranya. sono sumpah janji dalam Mas Gareng napa wonten cita-cita mangke sasampunipun purna tugas pun boten dadi kepala desa badhe MC campur sari ndelayen Pak. kula ki malah pun matur Mas Dalang Nggih. aku tak melu awakmu rono rene nah Lah tangi wangi bengak-bengok kan Nggih. Beliau niki juga MC Jawa prigel niki Mas Gareng. Kanca yoga anu gerong mulai saiki ndang golek wilayah liya ya. Entek pokoke karo Mas Lurah. tansah tresno sli rahamu Tunggal kalih 3. nggih Niki kapure ndampingi Pak Lurah. Nggih, siap. Pun monggo niki ajeng dideleh napa niki ruang tamu, napa ruang makan, niki kamar mandi, napa pripun monggo. Ibarat ruangan. nggih Niki mungkin jenengan Pak. Dondomo tota tompo tak simpen lenging hati niki nggih karangan kula piyambak Niki Pak. nggih Diaturi Piyayi Prigel samubarang kok. dados kula ngripta piyambak kula nek dalu niki Nyun pangapunten Pak. Nggih. Menawi wonten seratanipun kula tumbase 100 Pak. pun manut Nggo golek sandak Pak. dadi tondo nyoto tahali ning katresnan Irah-irahanipun menapa Pak nika bawanipun? lali Oh, sinom niki sinom grande nggih niki sinom maksude irah-irahanipun. Jatuh cinta ngono lho, Yes, Mas. sampean kan iso lirik emang iso ngrasakne. ngrasakne. Katresnan. Intine wong katris, wong tondo tresno nggih. Tresnoku kudu mateng masyarakat Desa Gubuk. Pupuk. Nggih niki tesih nglenggahi niki nggih pepunden kula Mas Edi Purnomo saking Purwayu. Oh nggih. Rawuh sak Pak Edi. rombongan nggih. Rahayu nggih. Nggih. Menika tembangipun menapa, Pak? Ngersake napa Mbak Lurah? Sirkus takon terusne Mas Garing sak rombongan kula tak Oh, mandhap ngaten. nggih. Oh nggih. Ning jenengan paring dawuh ngersake tembang napa? Tembang napa? Nggih, kanthi jenengan sampun paring bawa niki
Lah monggo awit kalau mau sampun campur sari dilanjut campur sari. Oh nggih, boleh. Siap, Nggih, siap. monggo nggih. Dipun sketsaken mugi-mugi paringi sehat Mas Gareng. Nuwun, Amin, amin. Mungkin Amin, kula Allahumma aturi amin. pinarak. Sembah nuwun Nggih, sias selalu nggih, Jeng Mbah nggih. Matur suwun. Lurah. Alhamdulillah piyai kok haluse. Sian. Mbah aku sih saestu Mas Gareng kadang kula sepuh. Alah, Repot-repot to, Pak. dadak ya ngopo lho Mas Agus sing dadak ngono kaya karo sapa wae. Alah. Sampean ki tomboke wis kokean lho Mas, kok dadak. Alah, yus kentak kabeh. Nah, ya ora apa-apa to. Wah, Pak Lurah duwite kathah. duit kok kintalan kaya ngono kuwi. Lah sing 50 sing 50 dikantongi mrih niku wau. Oh, mpono nggih. Kok yo le genahke lho. Oh, mata copet ngene iki kok. Matur nuwun Pak Agus, sehat selalu panjang umur. Matur nuwun Mbak Lurah, matur nuwun ugi para pemuda ing ngatasi lenggah. Ya, monggo dibatutke napa niki Mas Gareng? Ya. Niki langgam. Nggih, langgam terus sak ramban didangdutke. Nganggo musik biar hebat. Ya. Tanda mau taman nggih, Mas. Boleh. Tapi pakai delong-delong itu loh, Mas. Ya. Oh, ya. Seragenan. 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 Monggo Mas Bowo. Yuk. Delong-delong jaipong pot. Delong-delong yo jaipong. Jaipong. Oh, jaipong. Kok ame-ame ngono kae to. Belalang kupu-kupu. Terus yang Hijau mania. oke. Hijau mania. Gaspol dangak, digaspol dangak. Manukku siap tembak, poinku raga oyak. Gaspol dangak, digaspol dangak. Poinku siap nembak, manukku raga oyak. Kuali. Yo. Ayo. Asik le. Monggo Mbak Hani. Iya. Badranaya ora Jagat ngira. ya, Mas. Lah ya Panara iso nggarap seragenan jebles. Ndah, Terus iya. kaya krawitan kok plupoh seragen. Plupuh. Lah ya Paidi Laras kan lho Mas. Nggih. Lah plupuh niku sing Plupuh. krebab niku plupuh niku. Plupoh. Mula garapane kaya Sardilar. Lah iya. Plupoh. Paidi. Paidi Laras. Ya. Ayo Dek, Dek iye. Tak simpan ono kamarku. Salah
hadap kiri. Hae ngono lho, Nduk. Coba elok tenan jogetan iki wong telu kok kompak. Kene lho yuk. Kendang tok Mas, kendang tok Mas, kendang tok. Ya, Tak tak bisa. tung tak dandang. Coba kaya ngapa? Ayo, sor. Alah iya. Sor. Kae ngarep dhewe ngopo kae ngarep dhewe kae ngopo kae? Bojone Tukiyo ngopo kuwi? Ayo. Ki lho kaya sulis ki lho. Ayo Mbak, ya ora ketok e. Madhepe rene sik, madhepe rene sik. Drang. Delondong. Apik Mas. Madhepe rene Anu ya gaya ku terpesona karo Mbak Marpuah lho. Marpuah ben nyawang awakmu, madhepe rene. Yo. Aku tak nyotoke lho, Mas. Nyawang to ditiru. Drong. Hei. Yo. Rembulan lumaku. Asik. Esek. Metes sing banyu. Anggen make kangen ning atiku. Marpuah elok. Jogete kaya sing ning ngarepe toko cat Mosok wawa. jajal kon dhewe Mas. Eh? Kon dhewe jale. Iya. Nyapa? Oh ngarep toko cat ki ya kok plendungan sing ngene-ngene kae kok ya. Kayak ora iso mandek lho kae. Ngene lho. Ngene kae. Toko cat wawa lho Mas. Kayak kur ngene tok lho. Angger ngene entek garek ngene tok lho Mas. Ngampluh. Marpuah dhewe. Tak tung tak. Kowe iki joget apa nyetop angkutan? Lah ujere sampean Iya. kae. Kaya Sepiro. moci ruci. Kaya rembulan lumaku. Ya Pak Marpuah. Kang madani. Aku isin Mama. Male kaya gajah puspa mandira. Wis sampeyan Mbak Sulis mau lho. Kaya nek kowe polah karo Piye? bojomu. Iya. Ya aja. Kok ya dipadak-padak. Maksudnya nek joget karo bojone kan iso. Ngono ora tau joget karo bojone lho, Mas. Lah piye kok Yo mung meneng ae ngono kuwi. justru Iki kaya ruruh. justru sing bahaya ki sing meneng kuwi, Nduk. Meneng tok ngene ngerti-ngerti sertifikat BPKB kadol. Jan, mengko Dirambungke. rampung kae. Goyangane manut Mbak Eva. Sulis, ya. Ya, Mas. Moci ruci. Tak simpen ono kamarku. Gesek. Dadi sulit. Hei. Ayo ya. Oh. Ono hatiku. Liya waktu bakale Elak lho, Mas. Suwukane niki wae Badranaya jas lho, Mas. Biasane mung drang, gong lak ngoten to. Nggih. Niki suwukane, coba dibaleni suwukane ya, Mas, apik. Mas, nggon suwukane dibaleni. Ayo, Iya. ayo dibaleni Mas. Iya. Yo. Hei. Sik. Kupingku enek sing kesleo iki kupingku. Sik. Sapa? Demung tok. Jiro lu ya. Lulus saron. Mutiar iki. Kupingku ki mau kaya nek sing kur gandul ngono. Saron. coba. Jiro lu ya. Drong. Oh, urung kok wis ning. Anu mbok siji rasa iki sik ya. Ya. Jiro lu diabani. Iki ki paguyuban Badranaya ki nek gawe gamelan tukune ya larang, latihane ya rutin. Diabani. Jiro lu ya.
Aku bablas ae. Ya iki sing tak rungokne keselemu ya iki. Nik aja girang gemuyu, urung karuan sebelah pas. Ayo ya. Ya. Jiro lu ya. Kae ora pas, iki jek kurang pas. Tak goleke siji meneh sing meking. Nah. Sing meking ya. Lara untu apa piye kok ngene? Iki lho Mas. Badranaya elok kompake ngene iki. Nggih. Baleni kabeh bareng. Jiro lu ya. Pripun, Dik? Elok ngene iki. Badranaya. Ayo kok enek sing ngene? Hah? Kok enek sing ngene? Njaluk kopi. Njaluk kopi. Nah, akhire ngene. Elok Badranaya jos kok. Jos kaya.